nunjukno dosa. Abu Hanifah mukasyafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Mestine ya misale zina celeng, nak ndelok tok tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kene ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasyafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham juga maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustamal itu tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya kuno-kuno nganggo padasan. Era modern nganggo nopo? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tahu ngubah najis kok ngubah meneh. Kan saake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe kono ana celeng. Kene sing wong saleh terus wudu. Kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Saake celenge do ceblok niku ana repot. Celeng tikus, coro, kodok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus ngomongis dengan pangeran, ya Allah, saya mohon mukasyafah ini engkau tutup. Karena dengan mukasyafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasyafah. Oh, itu yang Anda tiru, Pak. Kowe mukasyafah itu sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasyafah, makome naik lagi anti mukasyafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham sudah tidak napa? Mukasyafah. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Di wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kita kudu ngerti hitung-hitungannya ulama. Dia juga geman ngeritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi loh, orang terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu haqqum mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Jelas. Mulane Kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang ngomong ngene tok nak debat. Nah, debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata tentang hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, wong bus warga itu mangan apa, Mat? Kanjeng Nabi jawabnya yo nganggo sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoknya gorengan iku ana penun gampang. Sodakta ya Muhammad. Terus ketika kiamat, bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati ditakoki di kuburan, takok arek ora ngajar. Nah, pas kiamat, bumi dihancurno koyo kowe sampean sing di kuburan itu sudah kondi. Nabi jawabnya senang. Alas sirat. Pokoknya pengiran segawe napa alas sirat. Jadi pertanyaan itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksudnya piye mat ora karena sama-sama Pak. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Mana disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Mana kalau susah zaman akhir saya kiai anti Yahudi kan teman. Akhirnya seakan-akan nggak ada perbandingan antar kitab Sampeyan ora percaya kula nu sepunti. Saiki sampeyan delok. Wong Italia nak darani swarga yo Paradisa, angger sastra Paradisa. Paradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Paradis. Barang Paradiso seakan-akan iku bahasa Itali Bram Paradisa iku juga kata Firdaus. Sosok Itali muni Paradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamak yo Paradis. Jadi yang beruang ning swarga cara Itali ning Paradiso. Lho kula ini cara rasungkan sampeyan, aku ya pengen Itali penelitian tapi sawangane kok. Mung kula mau nate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampeyan kowe umroh ora kelar kon repot. Tapi sing kelar ya saged. Kira iso balen ya repot to. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso mbok Musa, mbok darani Amos, mbok Musa tetep ono figur sing jenenge Musa.
Isaac Newton, tetap raiso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetap raiso. Contohnya bahasa agama yang benar-benar tercerabut sama Islam, tidak bisa. Sumbernya sama. Wong Yahudi menyembah itu tulisan kapitalnya Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejai ya Allah. Yahweh wong Arab ngejai. Mulane ono santri rada krungu ra sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan we keliru nah iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi jadi agama tauhid. Wah iku geblek nah iku wah parah. Jadi kayak kudu ngerti. Soalnya wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Semua wong Islam wong Arab darani Hiroku, Tuftana, so. Yo mirip-mirip. Mana kalau nanti jangan ngerasani Yahudi teman-teman ngerapati gelem. Perkaranya sebagian naskah-naskah samawi itu sama. Mergo Quran memaklumatkan diri. Quran itu apa? Musaddiqal lima baina yadayhi. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten iku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah, bukti nak Nabi niku nak Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara berditawan perang Badar. Sayyid Abbas niku derek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Ngono nggih, Sayyid Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Derek perang Badar. Bareng derek perang Badar ditangkep mbek sahabat. Dia ireng elek mbek Mustofa. Jenggoten ora rong. Jenggoten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas tangkep. Niku terus ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas ini protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ada gonimanya orang ini. Sing nangkep aku wongnya ganteng putih. Orang aja iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Dan sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra di duit. Aku ra di duit, Mas. Nabi iso cerita detail. Sampai nu nyimpen duit nang kene mbek bojomu. Saya tak pernah nangis. Oh, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Kancaku kafir ora kowe kok rumah iku Nabi tenan. Mergo ora ono ora kowe kok roh iki. Kowe Nabi kok. Kanjeng Nabi ini Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline yo ora roh. Mbek pangeran diangkat dibakok ngarepe terus iso nyifati. Mane syaratnya Nabi kudu muka syafaat. Lah ulama warasatul anbiya kudune mbok pira kadare, mbok pirang detik kudu tahu muka syafaat. Ora kudu terus, mari bingung, pokoknya kudu tahu. Ojo blas, napa? Ojo blas. Jadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib, macam-macam itu kabeh min dalailin nubuwah. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dianggapno dadi napa? Egypt. Yes ngono. Misalnya wong Nasrani darani Yakub, dadi bahasa-bahasa rada Itali apa Yakobus. Nasturia, macam-macam, tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Wong Islam darani ibu Nabi Isa iku Maryam. Sebuah ejaane piye dadi Maria, sebuah sosok uni-uni ini pokoknya walhasil itu tetap ejaane Maria. Kowe muni Allah, mereka muni Allah, pokoknya tetap gak iso menghindari kata Allah. Dan ini di sini ini sing marai kita itu berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiqu wa la tukadzibu. Nah ahli kitab komentari agama kowe aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya, nak muni orang kok nang pas padha mek Quran.
Namun orang kok nang jangan harus bodoh nih. Soalnya walhasil la tusaddiquhum wala tukadzibun. Dileng-elenge banyak zaman akhir gak ngerti. Kulo sing buktekno bener tenan, tapi sampean aku terus pendapat dengan kulo. Nggih, kulo waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Maseh Hijriah 1438 nggih. Iku rungono tenan kulo tak maca Quran. Ya Isa izqala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terusannya ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Kula maknane nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Sa Isa kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kita angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang apa? Yahudi. Terus jawe pangeran wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni kuwi. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun yang mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa, tapi gak kasihan. Kalau versi Nasrani sing nyalib niku Yahudi. Kemudian saya tak bedhei. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Saiki sampean tak bedhei. Yahudi ben Nasrani itu ndi? Yahudi zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jadi ini pinter Yahudi. Tapi nyatanya gak di negara. Di negara Israel jika Inggris, jika Amerika. Wong Nasrani, dua Amerika, Eropa. Itu mau ono wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara. Saya isi di negara Yahudi pun Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pinter ngono kok trimo gadah Israel. Iku yang geger mbek Palestina ra barter. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya ra ono ceritane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak ndelok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing menguasai donya. Nasrani. Jadi wis dicap sa sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe ila yaumil. Iya. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu. Tafsir ada mengatakan maknane wajahilul ladzina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan tren dunia itu pokoknya wong Nasrani itu mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran ditulung Rusia, ditulung Amerika, jarene cerdas kebakaran ditulung kepen ge negara njuk tulung Amerika. Paham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rumono tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng, kados Ibnu Abbas. Ini ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah, mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, ya ibna ammi jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al Kufah latafi. Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu. Tenan Sayyid Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini mereka Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok ikin dijong ambek pengawali Karbala ya Sayyid Husain hadza karobun wa bala nggone karob nggone susah karobun susah balaun bala terus didadekne sitok jenenge apa Karbala wis nggone fitnah nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kondarani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal di penjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dibudi Mesir. Jane yo keplayu.
Cuma ulama wong darani tindak, aslinya ya keplayu perkarane berbodoni wedi konangan iki. Jadi bodoni yo oleh nak politik, mergo nek ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas, kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kok darani Quran makhluk, artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumud. Kabeh ulama ora setuju. Mergo Quran itu qadim, semua ulama berpendapat Quran itu apa? Ahmad Hambal di penjara. Nanti orang onto loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri, kon melaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hambal zaman Al-Mihnan? Banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan nung gendo-gendo ada urip. Caranya yang ngakali nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan kaifa taqulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an. Cara kowe kitab papat itu qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kul hadhihi khawatis, kabeh hadis. Oh seneng kaya Pak Makmun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Iya Imam Syafi'i kok jawab Quran. Berapa itu? Aku kok muni hadis tanganku sih hadis. Wong aku dikini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Engko dekne At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kul hadhihi khawatis. Lolos ya. Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe konangan. Tidak Mesir deh. Itu disebut tauriyah, nah bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan ra jelas. Di ulama yang bodoh ini akeh, tapi jenenge tauriyah. Yen wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ana raja mbuwanteng senengane wayu. Cahayu wis dibidik mek raja, waduh susah banget. Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe prawan iku piye? Kaifatang ki ya Amirul Mukminin wa qad ra'aitu qabala rajul. Jenengan wong terhormat ora bicah itu wis tau dambung lanang. Langsung raja sabu akal ora bicah ngene iki. Suatu saat itu dirabi ulama itu dimarahi be raja. Cangkemmu, aku rabi ora oleh mung jare dambung kok kowe ulama malah gak di selera murah tau dambung wong kok ora rabi. Rajulun ku bapake. Tapi pikirane raja itu rajulun yo rukin ngono ae kepakan. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntah rajane digros. Gak murahan. Suatu saat dirabi mek cah iki. Wong radian kediri ngene-ngene jake. Jenengan ngertos manduar rajul siapa abu jadi apa? Bapak jadi jancuk. Jadi semoga bangsa rada bodoh niku ya ono di sini jenenge tauriyah napa? Tauriyah ku yo kaya Nabi Ibrahim. Ono raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Jadi bene duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sini kongkon rogen yo repot. Dhewe. Niku teng perbatasan. Suatu saat ana Ibrahim liwat mbek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ono wong ayu kaya Sarah. Ya saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah, Sarah. Jadi anggere anak kiai jenenge Sarah. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson juga kan tapi podo tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya paham ya. Cara Jawa idola kan Siti sapa. Inem artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano Inem, wong Islam ngidolano Inem. Tetap nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedanya Islam nak undang apa? Sarah ora Islam undang apa? Sarah. Bareng pemburu ngerti ya Malik ro'ait ma ro'aitu imro'atan ajmala min. Aku ora tau wong itu kok ayune kok ditangkep. Bareng ditangkep Sarah sak Nabi Ibrahim. Seneng raja untuk wong ayu ora tau kok. Nabi Ibrahim takoki. Iku dene iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami. Tapi nak aku jawab dulur dihormati, IP itu mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukhti, itu dulur, dihormati Ibrahim, calon IP. Barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bumi itu bisa oleh ketemu. Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh nih dari Nabi Ibrahim. Demi pangeran sak dunya aku sing Islam aku bae kuwe fa anti ukhti fil Islam kowe iku dulurku seagama. Ora kok dulur kandung ora muni bojoku masalah dipateni. Ya iku ya rada bodoni tapi Nabi jenenge tahu.
Paham? Jadi mulane ojo geman nyalan ulama kok tukang bodoni, ono senine, ono ilmune, bodoni kuwi ono napa? Ane kena wayo takoki kon ndi kon nulung wong. Nulung wong sapa? Disuruh nulung wong ae sapa. Beli wayo nulung wong. Coba yang Madura takoki, "Pak, katanya kamu punya istri 2, itu fitnah itu. Saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3." Darah kesemper bojone. Loro wes kudu kesemper malah itu fitnah, yang benar 3. Jadi wong nak soleh, itu bodoh ini udah ditauriya. Ya wong nak soleh, itu bodoh ini jadi apa? Tauriya. Kata Nabi Ibrahim takoi, bro lo kok do protol kabeh sing mecah sopo. Jadi nabi kalau bal fa'alahu kabiruhum. Sing mecah sing gawa pedal sing gede berarti sing mecah ya sing gede. Padahal kan bodoh ini. Tapi bodoh ini tauriya. Itu sakarep-karepmu nah iku mungkin mecah ya arani nah ora ya ora. Intinya Ibrahim kepengen wong wakale waras. Nak waras ora bakal darani iku pecah. Iso pecahno apa berhala sing napa ci. Dadi ngene. Dadi kowe nak ngaji kitab Quran, iki Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso ngindari bahasa paradiso. Ya padha mek Islam Firdaus napa? Malah bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam, ya wow, jangan bahasa Al-Barqa macam-macam. Itu sewon tersedar. Wong Arab nak darahnya Amerika itu Amruka, itu urusan. Gua amin gawe geger. Amerika Amruka ada, jadi gua apa? Urusan. Amruka ada, jadi gua apa? Urusan. Jadi panjang yang mirip-mirip ten. Berbelah urusan yang Irak. Barang Imam Syafi'i munteng Mesir tetap ono kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Lain, Genghis Khan. Mulai ketika Saddam Hussein tukaran sampai Amerika, itu ulama itu orang sing seneng Saddam Hussein. Zaman itu ulama-ulama ngendikan Irak itu ra iso damai, nganti saiki ra iso damai. Mergo dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babylon. Bukhtanasor niku sing rubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ora tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fit disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Hebukat Nazarut yang nopo Babili. Lah itu ciri khas nubuwah. Jadi ciri khas nubuwah itu analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutorib. Mutorib iku bingungno wong. Mula nate jagungan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku anak Ahmad Dhani menapa nabrak tiyang. Sanai Hatta Rajasa nabrak tiyang macam-macam. Dari alasannya mari anak yang suga, nang aku pak, anak yang suga kak keluyuran akhirnya nabrak uang. Kenanya orang melarat tabrak nih mobil, jadi bukan anak yang melarat keluyuran yang marah ayam. Artinya suga jadi alasan melarat. Mau orang suga pegawai londe, gara-gara dia duit mulanya seneng jajan wong wedok. Mbok bareng ana lonte melarat demi ekonomi cah nganti dadi lonte. Lha iku piye? Wong intelek ku asane omongane nglantur kabeh. Sugih dari sebab zina kok melarat dari sebab. Nah kiai kan standar. Kenapa nang zina? Kan hidayat. Mantap jawabane. Dadi ora bakal sugih, ora bakal melarat. Kenapa mergo ora entuk. Kesane kan gak intelek. Wis kowe ngono ku, tapi luwe intelek. Mergo ana wong intelek kan lha apa wong domain perempuan karena punya uang. Ora ana lonte ning dalan negara mesti lonte karena ekonomi. Sing melarat juga disebab juga mutorik. Tapi kan atau mikir, banyak atau mikir. Tapi nak ulama jawabannya lugu. Kenapa nono hidayah? Saya di pangeran. Wes kesannya kan gak intelek, tapi perlu intelek terus. Jadi bingung no. Mau intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Barang warang kena pakanan, kok mangan nih? Mergo enak. Iya cuma bener. Jadi mulai bener Abu Nawas. Nawas itu ada profesor, kuabeu di alasan mau angkel deh. Ini bal dicemplungno banyu, dikeringno, di PM, dijemur terus dikeringno.
Berarti keringno diwalik. Profesornya timbang, Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu, yang atas masih basah. Tuh pikir kamu teori kupu. Baru profesor mikir tak walik Pak. Mulai kok ora iso. Kok mau angkel kabeh kok ono rumuse. Dene rumah sok kalah pinter. Bal cemplungno dipene. TPM sing dhuwur kan garek diwalik. Profesornya disuruh, ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering. Pikir itu teori apa yang ada. Tak walik. Cuma gampang bodoh nak itu. Masyhur Isa Gunawas. Kowe mau profesor itu ahli falak menerang bumi bulat-bulat ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas reso nerangno dene ra pinter. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulu, Abu Nawas melayu ngetan, Abu Nawas melayu mulu, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulu, Abu Nawas bedake ngetan. Kok dekne teori astronomi, geografi ora iso, mangkel ono pinter nerangno. Main mulu jenengan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya tahu ngenyak atau kurang ajar. Abu Nawas itu yo sangat benar. Ya itu memang cerita-cerita anekdot tapi memang legenda. Ya dia yo hebat tenan cuma ada separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuwah misalnya ciri khasnya darahnya Irak tuh ardul fitnah. Nyatane nganti saiki di ardul fitnah. Ora usah ngomong perko intervensi Amerika Eropa. Zaman rono Amerika wis ardul fitnah. Iku Babylon rajane tahun ngebom, tahun rusak Baitul Maqdis. Ini ku Hebuket Nezer niku tiyang nopo Babylon. Babylon niku daerah apa Irak. Nah tapi analisis ngene iki wis ra usum to. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masrik. Terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho, tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama yo ora kaget banyak Nabi dhisik wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saiki wis ngoten. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis mon. Iku nubuwah, lagi-lagi itu napa? Nabi itu lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka sahabat rada elek ndek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon mbek sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok ben raja-raja ning gone Kosron Bedok. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa Gedung Putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan. Niku Nabi riyen ngistilahno nggih Kosron Bedok. Napa gedung napa? Pinjen gedungnya dari batu napa? Mulane Amerika ada kota di Philadelphia itu yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Jordan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraka ka'anni bikaya albasu siwara kisra wa taja kisra. Aku delok kowe potongan kok. Kowe tak delok iku koyo kowe tau nganggo kuluk pakaiane kisra. Rokok yo mbuyu tok. Sahabat sing dorokan niku pas pakai Khandaq ya kerungkap ya tapi ya ora diperhatikan. Suatu saat wala-wali zaman Sayyidina Umar jadi khalifah, Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ku ceblok. Akhire Umar ngeling. Akhire Suraka diceluk. Suraka jari Nabi sing nganggo kuwe. Tinggal barang mlaku kudu dikuwi sahabat elek-elek candek kok nganggo mahkota. Tapi iki pesene Nabi tinggal mau kalah kudu dikepoki sahabat. Kaya nek catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya barang wis dinggo disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraka. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya Mbak Umar coplok kok Suraka ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoi. Nabi dawuh lital bisa atau litamlika. Lital biaya kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh. Barang bertinggal dicoplok terus didol dadi Baitul apa? Nah. Ketika Nabi Sugeng, iku Konstantinopel iku cek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan la taftahunnal Konstantiniyah
walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Sampeyan Konstantinopel iku kowe sing buka. Sampeyan ditasarufno fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye ge jajal? Nabi cek suka. Ya disebut kala napa jeneng kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek suka. Lah iku kabeh mergo dalah ini nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado. Dimuka sapno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastakbir. Sing ape teko ya diketok. Mane Nabi sering ngendikan uridat aliyah nubuwah mati kada wa kada. Paham ya, iku kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok dibulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Mohon kula terusno ya. Antuma wa manit taba'akumal ghalibun. Falamma ja'a mangsa-mangsane teko hum ing Firaun sabalane sapa Musa. Ora teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas, wadihatin tegese ingkang jelas. Halun utai dawuh bayinatin itu dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane, "Ma hadza ora ana ta iki kuwi sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe." Ai mukhtalakun tegese kang digawe-gawe. Wa masaminalan ora ngerti ingsun biya dagelan iki kainan hale tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina. Tegese ing dalam dinane bapak-bapak itu al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa giwawen kan wawu wa qala wa dunya wa bidunya lan kan tanpa wawu. Nah kira kita no wa qala no pokola ge. Kira kita tanpa wawu ge Bapak. Wa ma sami'na bi hadza fi abainal awalin. Wa qala Musa ge. Ya nah dikira iki giwawen lan wawu wa bidunya lan kelawan tanpa wawu. Jadi sebagian kira langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pengiran ingsun utai pengiran ingsun wa alamu buat sungguh pirsa ya alim untuk sidat sing pirsa biman klan wong sing agang teko sopan budak klan petunjuk min inti saking kersane Allah ad-dhamir utai dhamir kuli Rabbi balik ning gone Rabbi manane min inti saking kersane Allah iku rujuke ning apa waman lan wong atfun alaman qoblah utai lafat man diatofno maring man sing qoblah manane manjabi udah wamanan wong takunu kang bakal ana bil faqaniya wa tahtaniya la kudiman apa akibat dar apa akibat omah sing apik il akibat tegese akibat al mahdudah kang den puji fidaril akhirat ing dalam omah akhirat huwa tegese utawi wong sing ja'a bil huda iku anak-anak iku ingsun. Dadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong ndi sing nggawa petunjuk lan wong ndi sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Manane anak ini ku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini dalam dua sisi. Fa'ana mongko te ingsun fa'ana mongko te ingsun iku muhibbun iku wong sing bener fima ing dalam perkara jitu kang teko ingsun bi lan goma. Inau sak temene kelakuan la yuslihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing zalim ail kafirun ati pira-pira wong sing kafir. Wa qala lan ngucap sapa Fir'aun ayyuhal malau ya ayyuhal malau he bolo-bolo Ma'alim tu orang ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sanging pangeran wiri kang saliyane ingsun. Dadi Firaun yo ketok goblok jare. Musa kok ndarani dia pangeran, sak rohku sing dadi pangeran yo aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo rujuk dadi kacau kabeh. Fa'u kitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya Haman. Manane alat ini ing atase lemah.